Ini nampi cek-cek ini. Cek sok peraturan Pak iki lah. Ya, aku nunggu. Pandhapi aku Sasono menego ing mangki Gyo Hanenggo adicara basuh kaki Sabwe aja putri Hanenggo boko kencana sebat ing Hanenggo Kalaksana jining bapak nyawiji datang saged kapisahaken ingkang mengaten mujudaken Yuli. Terus budal kok kira sampai setengah 12 kok jam berangkat kami. Nah cepet-cepet batin gue setengah 10 kau mah. Oke, salam rahayu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat. Video ini kita berada di Kecamatan Kalidawir, Jalan Raya Karangtalun Kalidawir, Kabupaten Tulungagung. Kita punya acara antar manten. Kita menunggu rombongan, sahabatku. Oke, untuk teman-temanku sahabat yang sudah klik video ini dan ikut menyimak, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan teman-teman sahabat dimanapun Anda berada dalam keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya, dan yang sakit tentunya segera diberi kesembuhan, sahabat. Rombongan belum datang keseluruhan, kita menunggu rombongan, sahabat, dari Patitan. Antar manten dari Patitan ke Tulungagung, tepatnya dari Kecamatan Ngadirejo, Desa Duwarno, Kabupaten Patitan. Kita menunggu rombongan, terlihat rombongan sudah datang.
rombongan manten, pengantar manten dari apa? Dulu mereka Mbak. Rombongan sudah datang. Yang berikut jam pinten nih kau Mas? Anu Mas, tasih subuh wau, tapi ini mereka jiwa mawon. Bolone sepeda teko bolo. Nggih daleme man. Nggih. Oh. Lah mriki wong gedhe napa mboten mriki? Mboten Mas. Mboten. Niki nampi. Nampi sedekah saking. Nggih. Lah kono yo. Kesel Bu. Berapa semburi kene iki? Rombongan dari Pacitan Bolo. Larantung piro, Mang? Larantung piro? Baik kayak Pak Samsul kae lho. Baik sangkamu kayak Pak Samsul kae sing muncul Jawa, kayak Turki. Ora apa iki. Iya iki sampai betul lebih suwe iki. Kumang maya di rumah ya. Lali lek iki meng on.
Ardan Mardiansah badhe kawujudan dumateng para ingkang sampun kapiji mradhetisaken panggihan kemanten kekalih sumangga samapta ing gati sawega ing diri. Mijiring temanten putri kering Ketawang Sekar Tejo laras slendro padat menyuruh lampahing temanten putri yen Cinandra kaya dening Cunarating Tejo ingkang harambar arum sesekaran angke begi saindenging sasana pawiwahan. Amargi wanci jumedoling surya rantak-rantak sumeblak soroting arum hawarni jingga sanduring ancala arsa madangi jagat dur nguk-nguk aning sakuncaning ukir merbabak abang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung. Andung kapahyaning mangsa kala dumaraing kodrat nalika samana nuju ari gawe brata tuwing swasana dena tenang saking mayang arum ana wanodya miyos saking mati busana kinarya angrenggani ing panti pangratonan nggih sasana rilengga kalamun Cinandra pasemone pindha widodari kang mangeja wantah pinawakan pinangan putri Kinabet Rama Ibu kang mungguhe nguntat angobyoni pinangan putri jengkar saking Tepaswangi ya para putri sadomas kalian satriya sakembaran kembar busanane ya kembar raupane. Pinangan putri dasar ayu pasoryane trinengga busana kang sarwa amantesi sesuai milangoni hanggem junduk mentul awen Sekar Tanjung katingal pating gadar pating calorot
pinggane Kartika ing angkasa anyunani jagat raya. Prasasat kadidene kilat asesering sirnaning teja ana wanagya kang sulistya ing warna. Menika tejaning putri kusumaning ayu Laurel Lutfi Nur Fajri. Para panjenengan paes ingkang awujud panunggul minangka gajahan pengapit hanguduk kanthil penitis pindha puncuking antiga budekna hanguduk turi bijihan hawani cemeng kadopinis hanguduk centung kanan kering jungkat penatas hangrenggo pasundulan jundo mentul cacah songo awangun sekar tanjung reko lemak ngembang bakung halgem ungkel bangun tulak dinentel ronceng mati ingkang hawangun tawung hanambai endahing busana. Rinenggo puspita melati kang minangun sekar jagat banget obat tan soyana baris pisaning kang wani jundo metul ingkang tansah eba yen to kuyang lempah yang celondro kadhe astane wong ayu kang hangawe-ngawe kekasih sang bambang jul pinantut semenar cahyane candrane kaya taranggono silih sono kalebu ing pampaka basang kadu rupa kurang panyandra mesem angujiwan pinantut putri pamitelo bangkit dadya tepa tuwadane keluarga miwah bebrayan karana budane ngamuk tansah dan menentang pamela genaken tata kami kiat dadya madharing owati kandhek wonten ngajenging pandhapi agung sasana rinenggo ing mangke Gyo Anengga rawuhipun ingkang raka garwa bedoling kembar mayang yang Cilondra pradene Maesa den Giro balasan pepundhen ingkang sepuh kinabekten menika semono Dirayu Sri temanten sampun lenggah anggala raras wonten ing sasana rinengga arsa winingku jaluk bagem Guru Lapis Jasmi Kauyan pus hangai wajib sang satria bagus sumedya ambolong kayu kepu dewa daru sekar mayang kembar mayang wirasta bar sampun dumugi ing sasana palermanipun temanten kakung Bapak Khairul Hidayah kalian Ibu Komariah Anggandeng putri kinasih tumuju wonten ing sasana pabrik gawa kang samya andulu endahe kang andon lumampah sampating busana ingkang hangemba busananing prameswari nata tinun mandrawa katon adol mongkyor kadikilat asesering dungkap ing sasana pabrik pabrik temanten kekalih yang Cilondra
kaya dene Cantaka ingkang lelumbang ing balumbang. Chicken. Saya caket, saya ngalilo, saya celak lan saya cetha. Temanten kekalih Kiara bandingin ayam taken gantalan sedang rinakin tinangsulan menang lawe warna seto kang asebat gondang asing ugi gondang utuh mugia dawing temanten kekalih tansah sing sinisian ingiken dadi sariji tan apegan ing panggoda winandasan budi suci lan tresna. Bapa juru jemuk minangka pinesepuh panggih paring donga berkah dening temanten kekalih. Kalaksanan lampahan pradaksina dongkap adicara puji dadi alon sang bagus anjunjung apean kanan kadawaken ing tigan pecah saknalika monang antigo tan maujud malih jatining tigan jene lan petak makempal datang saged kapisahaken. Dongkap adicara basuh kaki sang Riraja Putri hanya ketiba kencana sinebat ing Ranupada ingkang isi Tripuspita mawar mlathi mewah kabeh ugi sekar setaman mugia dawing temanten kekalih tansah antuka kautaman dening Gusti ingkang Maha Agung. Siga amasung samparanipun ingkang garwa kanthi tulus lan ikhlas senyawa sumedya bekti ing garwa tumekeng swarga loka. Dongkap adicara junjung derajat temanten kakung arsa hanjunjung derajatipun temanten putri
minangka pralambang sampun dados kewujudanipun tiyang kakung Manjunjung derajatipun garwa. Barangnya maju sini dulu. Kalaksana tengahing toto panggih temanten kekalih dungkap adicara sindur binayang Musserno pemeaning marga laras lampahing temanten. Tinggal temanten kekalih us siningkepan sindur kang warni rekto miwah seto kakanthi mancing ing sasana pinajang rekto lambang wijining ibu seto lambang wijining bapak nyawiji datan saged kapisahaken ingkang ngaten mujudaken bilih temanten kekalih tansah manunggal tekad atut reruntutan rahayu basuki saged minangkani keputranipun para sepuh tinuntun raing kautaman wani marang bebener wedi marang kanestan. Lakune Surya wis manjer ana satengahing angkasa dadi tandha ratri wis dumanti raina. Datan sarangka tindaking temanten kekalih ugi Rama Ibu sampun dumugi ing Damparinenggo sigra katata kalenggahaken marang ing ngarsaning para tamu saperlu hanampi berkah pangestu ngantos piti purnaning pawiwahan. Dungkap rerangkening tata upacara robongan ingkang sepisan badhe kalampahan inggih punika adicara bobot timbang utawi adicara pangkon. Sisih kanan Pinangun Putri kapangku wonten jenku ing sisih kiri. Adicara menika rumus raos nanggi bilih
Kalajengaken tata cara tanem jero asta ingkang rama katumpangaken ing pamidanganipun putra putri temanten kalih tanggahaken sejajar ing sasana pinanjak adicara menika ngembung surau sinambi bilih Rama winaripun sampun satraju hanstreni dawuhipun putra kinasih setunggal kalih tiga sepisan kanggo selawase. Wong liya dadi sedulur mugia bebrene sageta sempulur kacang kawak delai kawak wong liya dadi sanak kacar ucul makarya lancar rezekine mancur. Kaustina pengen katung sampun angasta awujudipun klasa kalpo sinuwun sekala isi arta receh pos lan ketos kasuntak ing panggonipun ingkang garwa sedaya menika kemungkur lambang kanggo kita sinambi bilih sejarahipun kakung pari kedah paring guna kaya poin aplokrama dumateng garwa kinasih semanten ugi ingkang garwa kasuwun saged ngecakaken saha netapaken ing bebrayan Bali griya. Sasampunipun nampi guru kaya sumedya aturaken poing bebrayan kang sinambung ing samudana pos ketos wini-winian lan arta receh ing salebeting klasa kalpa winastan adicara kacar kucur ugi pralambang boten wonten pinter tanpa sinau. Kalaksanan tata cara kacar kucur utawi adicara salajengipun menika adicara Kembul Boga Dahar Sekul Kelima. Para putri sabda mas sampun ngaturaken daharan sekul kelima dumateng temanten kekalih adicara dahar sekul kelima menika pralambang lan pralambita sinambi bilih nilai samangke temanten kekalih sumedya mangkon bale wisma linambaran bukti suci lan tresna loro ning atunggal tunggaling loro haning sawiji nggih tekating pinanten kekalih ingkang sumedya amangun bebrayan agung kanthi anggegep tekad suci lenggih manunggaling rasa cipta miwah karsa ingkang jero urip mulya barengan bareng wong kang ditresnani. Yo temanten kekalih angkaipun Ahayu Laurel Lutfi Nur Fajri kalian Abagus Ardan Merdiansah. Kalapan tata cara dahar sekul kelima kalajengaken inggih menika adicara munjuk tirta wening. Satria kembar ingkang sampun angasta awujudipun unjukan tirta wening sumedya aturaken dumateng temanten kekalih. Tirta wening ing salebetipun degane kambil ijo bejane yo sing duwe bojo, degane kambil gading bejane yo sing iso nyanding yo temanten kekalih. Samya munjuk tirta wening ing pangajap mugia sabarang pakerti kang arsa kelapahan dening temanten kekalih
sageta kalapan kanthi peningin menggalih miwah meneping kalbu kang tinemu hamung hayu ayem lan hangayomi. Kalaksanan rangganing tata upacara rombongan tumuli kalapan Dewa bicara papat besan utawi metuk besan. Kebetulan juga siang sudah rampung ibadah telepon Bapak Setiarto, Ibu Kusmiati, Dibayar, Ibu Komaria, wonten ing Desa Karangtalun, Kecamatan Kalidawir, Kabupaten Tulungagung. Kita ciraket tumuju wonten ing Panggahan, saperlu hanampi pasukanipun putra kinasih. Tukang adicara kekancing, menika adicara Sugeng Pangapunten, ingkang kawulitan kematan kalih badhe mangoros ageman kontingan ugi Cilopot ageman Camelo. Tanggaping sasmito Budi sang Purworejo sampun sakit gamping damparinenggo pinanganipun kalih lumarap ngabiyantara sumugeng dumateng Ibu Mimbah Rama. Tanggaping asta sumembah ing jenggukan sinartan aninging cipta kanggo masuk ing sanubari ring estining penggalih mugi Rama mela Ibu tansah paring pandonga panjurung pangestu anggenipun amangun bebrayan agung junduk kang kinayuh cinta kang teka lulus raharja rahayu kang pinanggih.
putrimu banyak tak tresnani, wiwit cilik sliramu tansah tak ketukan, tak gandeng-gandeng bisa urip mulya dunya. Wiwit kowe priya Spiroto bungae pun waktu anak jatuh kemudian juga sunatan yang sembahkan estu sido karyo muga-muga beberapa sakloron bisa nemu kamu yang mendapatkan yang berdua cepat mulya kang samangka-mangka gedhe. Mereka tulungipun Rama Ibu dumateng temanten putri sampun kalaksana semoga dumateng Rama Ibu Putri temanten kali kemujuan pangganipun Rama Ibu Putri kakung saperlu semoga nyuwun iki pangestu. Awita betul saking tulusing manah angin dapat sumbang ing jemputan kanthi nyenyuwun mugia kawedeng temanten kekalih saged dados warga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Impun kunjung panjenenganipun Bapak Khairul Hidayat sekalian Ibu sepisan ngaturaken salam taklim kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalihipun matur agunging panuwun ingkang tanpa upami dene pisowanan kula ing kalenggahan siang sakmangke sampun katampi kanthi suka renaning penggalih katitik wiwit wonten papan parkiran ngantos lumebet wonten ing redanipun atur uninga bilih pisowanan kula wonten ing dalem Karang Talun Kalidawil mriki alhamdulillah wiwit jumangkah saking griya Pacitan watawis janggang sal injing
ngantos dumugi wonten Kali Dawir Tulungagung jam 09.00 alhamdulillah pinaringan rahayu wilujeng kebak ing Suko Basuki. Ingkang menika sepindah malih matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Khairul Hidayat dalasan dumateng warga masyarakat lingkungan RT Sekawan RW Sekawan Desa Karangtalun Kecamatan Kalidawir Kabupaten Tulungagung ingkang sampun nampi pisowanan kula ing kalenggahan siang menika. Ingkang salajengipun nuninggih bilih kula sowan sak rombongan tartamtu hanamung damel mlebet kerepotanipun keluarga Bapak Khairul Hidayat amargi sowan kula gengipun dene gatining sedya pisowanan kula hanamung badhe hamasrahaken anak kula pun Ardan Merdiansah ingkang sampun jinatu kromo kalian Diah Ayu Laurel Lutfi Nur Fajri putri kinasihipun panjenenganipun Bapak Khairul Hidayat ingkang menika dateng Bapak Kepala Desa Karangtalun mriki borongaken anggenipun gula mentah anak kula Gus Ardan Merdiansah mugi kaanggepa dados putra piyambak madhep. Dene ingkang salajengipun pisowanan kula anggenyo lelumban wonten bebrayan agung tansah atuh untuk reruntungan manggih bagya mulya sembodo kang jinangka jumbo kang kagayu bah ingkang para wau kajibah beto tali asih kasuwun nyelak dumateng kula kapurih ngaturaken dumateng Bapak Khairul Hidayat makaten menika wonten kala wau dipun aturaken kalian pembawa acara bilih Desa Mawacara Negara Pacitan menika kawanan tali asih nggih menika kangge ngraketaken pasederekan antawisipun keluarga Pacitan kalian keluarga Tulungagung ing boten wonten aral pamben satunggal punapa ingkang pungkasan wonten pantun Mas menika Pacitan sisih kidul winatesan banyuning segara waduk gajah mungkur lumebet wewengkon Kabupaten Wonogiri makaten lan semanten atur kula ambok bilih wonten kalepatan nuwun diagung pangan sami saderengipun kula tutup salam mugi kepareng punang pinanganten sekalian wonten ing benjang dinten Selasa watawis tabuh setunggal kasuwun kalarapaken dhateng Kabupaten Pacitan makaten Bapak nggih watawis tabuh setunggal. Nyuwun pangapunten akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keterangan materi para teman-teman sebagai saking Bapak Sudarto saking keluarga melakukan buka perjalanan saja kalau kumpul dono saking pun atau penampi saking pihak keluarga dan putri kalau saya kumpul dono akan sama bagi kaudar jadi kalian pun Ustadz Asrori minumku sesuai saking Bapak Khairul Hidayat maka kalian pun Ustadz Asrori kan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina asyrafil anbiya'i wal mursalin
Sayyidina putri sekaligus masyarakat sekitar Allah tampi kami ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun tambahi pangestu dumateng para rawuh sedaya, muga-muga pemanten kakung ingkang dipun paslahaken dhateng keluarga mriki lan khususipun kapaslahaken dhateng kemanten putri saged ingkang menyesuaikan didongakne muga-muga ing kaliyan Gusti Allah momongan kakung utawi putri ingkang solid utawi solihah. Panyuwunan kemanten sekalian supados kadherekaken inggih menika dhateng griya pacitan insyaallah mangke masalah wekdal bidalipun capinten mangke keluarga ingkang berbahagia. Sasampunipun acara sampun paripurna badhe nyuwun pamit boten sanes saking keluarga anamung saged mendoaken mugi-mugi lampah penan budi dalemipun piyambak-piyambak tansah ginajar wilujeng boten maring Allahumma kangge kemanten sekalian jenengan wau sampun dipun paringi resep kalian kori nggih sampun dipun paringi resep kalian wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah an khalaqalakum lek wis diwehi jodoh tugase wajah ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Jadikanlah kamu sekalian saling ya, saling kami ngerti saling cinta kasih saling. Dari kita sebagai mustaqim wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah sampai hadirin sekalian untuk selanjutnya waktu ditutup dengan doa ini doa dan juga kedua orang masuk untuk menandai acara pada kesempatan ini dan nanti jika sudah doa selesai untuk keluarga majikan dan misalnya untuk bersantai di sini terlebih dahulu juga diperbolehkan dan juga paling besar untuk teman-teman manten kita menggunakan dan juga keluarga dari juga menceritakan juga di blog dari sama dari bareng bablas bareng aku iri-iri kena buri iri-iri kena buri aku berapa pada mengatur semoga kita laksanakan
Nggih Bu. Doa selamat nggih Bu. Doa selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ya. Untuk keluarga selamat gitu. Selamat saya pamit dan ketua pengajian sudah kembali ke pelaminan. Mohon untuk dapat menuju ke pelaminan untuk foto bareng dengan kedua pengantin. Yang pertama ada keluarga Bapak Haji Nur, keluarga Mbak Soleh, keluarga Mbak Samsul Arifin, keluarga Mbak Ari, keluarga Mbak Titi sekalian, keluarga Mbak Aris, keluarga Mbak Kusnul, keluarga Mbak Ingrum, keluarga Mbak Jianto, dan juga keluarga dari Mbak Laurel yang belum saya sebutkan namanya bisa langsung menuju ke pelaminan untuk berfoto bersama dengan kedua pengantin. Terima kasih. Orang sama enggak? Ini KR ya. Doa selamat nggih. Oke, bolo acara telah selesai. Terima kasih yang sudah ikut Mas Dulu. Rombongan kepatitan mulai pulang bolo. Mudah-mudahan manten samawa. Oke teman sahabat, saya ingin video ini saya ucapkan terima kasih. Salam adat seni dan budaya tetap lestari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meninggalkan lokasi. Tapi uang disi apa agak digari? Saya ingin tapi keluarga sing digari mau. Anu langsung teng Surabaya toh. Lah sampeyan nganterin lebih ya, Pak? Nganterin lebih. Besok Muat. Muat. Muat ya. ngajak wong sedih ndak ada ora apa-apa. Itu ke terminal kene. Ora enek 3 kilo yang terminal. Dekat rumah ya.